buta Pandhawa tata kanthi wisaya Indriaksa sara maruta oh Pawana gana margana Panca bailan warayan Panca bayu Panca bayu isian magulingan limo Mandek ya leyonan ya Gus tak takoni ngaku sapa sing dadi jenengmu endi kasatriyanmu Gus buta Widunu pating cariprat polahmu kaya manuk branjang sinambring walang. Pambuh marang aku satriya Plongkowati Raden Abimanyu. Abimanyu. Bali dongko sapa sing dadi jenengmu? Buta nyandak dongko, Mas. Tapi itu buta dudu mlethek saka kayu watu. Uri saka pasentran Gondomayit. Abdine sing Bathari Durga. Gendir Panjalin sing dadi jenengku, Gus. Gendir Panjalin. Anjen para nyocok. Wis ngetotake jemangkeng suku Kedheping Netra Klenteki Wadu. Ora kena bacot Gus Bali. Ora ana Gus Bali das buta. Das buta ning bobot, gak sampar gak sandung rambut buta gubel magas nganggo curiga. Papo apa abang. Wanita ning karo aku. Tagian rang posito ora ngaslak ngeloncat batang para yaksa. Bumi gonjang kanjing. Langit kelap-kelap kaci gede. Nabuk sireng utama sanci aja bocah ngadoko. Buta sugih Japa mantra. Ora ana jamak lumreng satria meguru marang dangane yaksa. Artawani kokopat kapita kaya manuk branjang pejara kaya bututing mulo tak angin. Kena tak candak rangsak muda supir nyamu Gus.